Sampeyan tekan riki ajeng napa? Nggawa para Sata Kurawa. Nampa dawuh pengendikaning Kakang Prembandurna kinen besmi karang kadempel. Nah, berarti sampeyan tekan riki ora arep tumindak apik. Ning sumedya tumindak elok. Ala kok olok. Ala ha ta? Iya, pancen mangkono. Wis kowe rasa dadak kokean gunem sing tanpa gunane. Saiki ngene, niatmu piye? Iki aku isih membuka dialog menuju perdamaian. Nek kowe ora iso dijak berdamai kanthi apik-apik, ayo wis nuwun sewu, paripaksa aku nuruti sing dadi karepe Patih Sengkuni. Sing bibiti perkara kowe. Lah kok dadi kowe saiki yo iso muni dijak rembugan sing apik-apik. Mergo aku kilaf. Menungso iki kedunungan ina lali salah apes lan mati. Emosi aku. Durna muni kaya ngono mau aku emosi wekasan aku ora iso meper mubal babaling kanepson nganti aku kurang ajar nantang karo Begawan Durna. Ngenengke. Swatama anak pendhita kami. Idak sikile. Set. Waduh mati aku. Candak sih iso wok banding. Halo. Seneng aku. Iya. Oleh soto mau ngantem. Yes. Ora ana apa-apa. Setuk. Yes. Wok. Ditenono. Aku nek tegel tak uyuhi kowe. Nang gandeng sampean ku bendara. Ngopo Petro? Wah, pamer ora. Sampeyan niku jane upama aji-aji sing iso ambles bumi niku mang paringi kula iso ora? Iso wae. Ngamet ambegan. Wis. Iki ora guyon lho, ora. Nek guyon wegah ora tenanan. Niki wektune ming sak jam. Ming sak jam kula iso ambles bumi, ming sak jam. Luwih saka kuwi mati kowe nek ora metu. Ayo jelas kok ya. Sak jam ki suwe. Padake ora. Wis jajaran cobanen. Carane nyoba? Ngampet ambegan. Ambles bumi. Piye Petro? Wah, seneng matur nuwun. Sak jam niki, sak jam. Wis, nek tak pamerke gareng tuman wae sae. Niki do pamerane. Pameran apa? Wis buka apa? Mungkin rasa ngelucu. Antara sampean lucu aku kalah pamor. Petro njaluk pucakane Ndara Antarja diparingi aji-aji iso ambles bumi, gareng iso mabur. Aku kaya apa iso apa? Kula kudu iso duwe sing luwih saka nika-nika. Bala aku kira aku ambles bumi ya iso, nek wis ana Petro. Aku mabur iki nek manteng ciptaku ya iso, nek wis ana gareng. Aku iso ning segara kaya ning daratan, tegese ning banyu ning ora kelelep. Meng pamer kok dadak golek segara. Terus kula nek mamerke Petro ora gareng nggawe ember. Ah, telek. Iya iki. Lah isaku ngono kuwi kok. Wah, wis payah iki. Yen Petro, wis ambles bumi iso. Digraji ndase wani ta? Hubungane apa? Aku takon kok. Wangsulana. Ya tak wangsuli. Kowe iso ambles bumi to? Iso. Gleleng graji ndase wani ta? Atene sigar, berarti ro ngampuh. Gareng kon medhun. Reng. Oh iki keduren kok ya, Truk. Iki aku temangsang iki lho. Tak ajar ora. Reng, apa? Wis iso mabur, iso. Graji ndase wani ta? Ayo ora wani kok. Oh, lihat. Kebunku penuh dengan bunga. Tonton iki. Gong ora sembrono, Gong. Ikhlasno, Truk. Tonton, nyonya, ndak dikira aku apus-apus kowe. Aku ora tegel e, gareng. Ngene, ngomong graji ndase Bagong kok ora tegel. Grajine dasare ora tau nyaur utang. Tagih ming semaya. Aku iki ora weling apa to?
Aku sing ngutang ora kesusu kok. Kowe sing nagih bingungi. Mbok santai. Lah iki pitake malah kewalik saiki. Nyo. Iki nggo ngadepi Kurawa. Ya. Sing tegel lho, Reng. Oke. Nek modar aku ora tanggung jawab lho. Modar tak sanggane. Wis gak wis, mari tok togatake wong modar. Aku tenan ra kesaur. Ayo ku resikone. Gong non. Iki mau sing nantang Eyang Durna kowe. Heeh, anu nggih. Kae sawangen rantak-rantak lakuning para Sata Kurawa. Iki wis didhawuhi dening Begawan Durna ya Eyang Durna. Ngenerana ing bali wis wani wong tuamu ya kuwi Karang Kadempel. Kaya aja jireh ya, Le. Utawa kaya aja wedi ya, Gong. Ora mboten ajeng wedi. Bethuna. Tak tutke mburimu nek pancen Kurawa ora kena dikandhani, ora usah melu-melu jotosane, Gong. Siap, kula methoke. Wah, mleleng iki aku. Keperanggul mungging ayuda kepapak bawat nyobentar kepapak nyomungging aloka mbok menawa pancen wis diajangi jembar karo anak-anake Semar. Ketitik iki malang kadhaone ngarep aku, ora pangling ki Bagong. Heeh, Patih Sengkuni. Lho, ora basa karo aku. Sampeyan tekan iki ajeng napa? Nggawa para Sata Kurawa. Nampa dawuh pengendikaning Kakang Premban Durna, kinen besmi Karang Kadempel. Nah, berarti sampeyan tekan riki ora arep tumindak apik. Ning sumedya tumindak elok. Ala kok olok. Allah ta? Iya, pancen mangkono. Wis kowe rasa ndadak kokean gunem sing tanpa gunane. Saiki ngene, niatmu piye? Iki aku isih membuka dialog menuju perdamaian. Nek kowe ora iso dijak berdamai kanthi apik-apik, ayo wis nuwun sewu, paripaksa aku nuruti sing dadi karepe Patih Sengkuni. Sing bibiti perkara kowe. Lah kok dadi kowe saiki iso muni dijak rembukan sing apik-apik. Mergo aku kilaf. Menungso iki kedunungan ina lali salah apes lan mati. Emosi aku. Durna muni kaya ngono mau aku emosi. Wekasan aku ora iso meper mubal babaling kanepson nganti aku kurang ajar nantang karo Begawan Durna. Saiki aku sadar bahwa apa sing tak tindakake iki memicu kerusuhan. Mulai ayo saiki rembukan sing apik-apik. Bapakmu tak tarine piye carane supaya gelem nang Ngastina ora ketamung sedhela. Nek wis rampung pakaryane bapak. Nek kowe gelem, nek kowe ora gelem meksa kepengin gunakake kekerasan ya nuwun sewu. Ki Chris John iki mung suwe. Chris John iki sapa, Gong? Pemain bal-balan.
ngendelke Antasena apa dikira Kurawa wedi? Ah ya monggo nek arep mlebu ICU. Aku wis ngelekke lho. Nek sampeyan nekat nuwun sewu, niki pancen wong peng-pengan tenan. Niki Kurawa ajeng nekat ndara, nek Kurawa nekat kowe ora melu-melu go jotosane kabeh Pakdi-pakdiku. Modar ora kowe. Aja mung Pakdimu, mbahmu Jatasana. Lho, mbahku sapa? Iki arep dhewe iki. Kok malah aku ditawak-tawakke dijotosi. Sertayu wonten dawuh. Wis ora kena dipringgake becik. Wajib ditegeli para Panakawan yen pancen Semar ora gelem tekan negara Ngastina. Lho iki ngestaken dawuh. Paman kula atur seminggah. Bagong ora gelem menake wong tuamu aja kelakon dosa. Karang kademel tak bumi angus. Silakan. Ning nuwun sewu lho nek kewalik kula ora tanggung jawab. Sampeyan ora iso gawe lara para wong-wong Karang Kadempel ning sampeyan sing morak-marik barisane aja diundang Bagong. Gene marganing patimu ketiban tangane Ndara Antasena sampya mati dening aku. Pun sekejake nggih. Wong edan ora. Nantangi kok njur minggat. Ayo Pakdi nek arep kepengin kewirangan mungsuh Antasena gene marganing patimu kowe Antasena. Cocok tumbak jebol dadamu Antasena. Wah, mati.
babake gong tak tusuk. Mangkel aku. Sampeyan candak sirahe. Terus diwalik set. Si Surtayu wis Antasena. Blut. Kena dodo. Tembus apa lagi dekoke? Tumbas tak usung nak nyem. Wah, asik. Bareng wonten tumbas tak dudut samploke sirahe Surtayu men iso salto kaya sampean wae lho. Malah kula melu mencelat e. Jenenge kowe urung kukuh bakuh. Durung sentosa awakmu. Jan gleleng tenan. Seneng aku. Gemes ya aku karo sampean. Wonge uncul aku uncluk. Kaya wong petuk. Petuk dasmu kuwi. Temandang ampun ora jaman-jaman. Rampungi, rampungane asip mangkat jalan. Gatotkaca dasar Branyata Siwa Kartowarma. Ayo, endi Semar? Kukupen Siwanaya Antaka. Bedan dadari Gatotkaca. Wah, sumbar kowe. Mati kowe. Wah, sadyadamu mudyar dene aku. Kono. Ndek idola dhewe-dhewe. Bagong idola Ndara Antasena aku nek ora gemes aku. Wae karo Kangres muni. Tampile ra jamak-jamak. Kartomarma iso bablas. Ya ngono lho Gareng. Nggih. Rampungi to lho. Yo. Swatama anak pendhita kami. Idak sikile. Set. Waduh mati aku. Candak sih iso wok banting. Halo. Seneng aku. Iya. Oleh Swatama ngantem. Yes. Ora ana apa-apa. Set. Cuk. Yes. Wok. Ditenono. Aku nek tegel tak uyuhi kowe. Nang gandeng sampean ku bendara. Ngopo Petru? Wah, pamer ora. Sampeyan niku jane upama aji-aji sing iso ambles bumi niku mang paringi kula iso ora? Iso wae. Ngamet ambegan. Wis. Iki ora guyon lho, ora. Nek guyon wegah ora tenanan. Niki wektune ming sak jam. Ming sak jam luwih sampe sumi, ming sak jam. Luwih saka kuwi mati kowe nek ora metu. Ayo jelas kok ya. Sak jam ki suwe. Padake ora. Wis jajalan cobanen. Carane nyoba? Ngamet ambegan. Ambles bumi.
Piye Petruk? Wah, seneng matur nuwun. Sajam niki, sajam. Wis, nek tak pamerke gareng tuman wae saya. Ayo terus, Den. Samberi ngono ya. Samber kabeh. Ayo, Dara. Ayo, Dara. Dara terus. Kowe ngerti perange Ndara Garukaca? Wah, ora ana tunggale, Le. Ora ana tunggale. Wis ngambah Dirgantara. Kurawa pirang-pirang modar kabeh. Ya kok seneng Ndara Antarja. Lho, dasarmu apa? Seneng karo Ndara Antarja iki diciprati kekuatane. Masa? Heeh. Contone? Wah. Bela celeng ki. Tor, truk. Asem iki. Munggah sik. Ngene iki. Dadi ana bejane dhewe-dhewe. Mangkale ta. Arep endi sae? Ndara, ngopo? Sakit manahku lho, Ndara. Mergane Petruk niku ngalem Ndara Antarja ingkang ngraka. Heeh. Petruk niki diciprati kekuatane Ndara Antarja. Kekuatan apa? Iso ambles bumi. Ndara, kula nyuwun terbang, Ndara. Ono nang omah telu. Ora terbang solawatan. Terbang munggah lho, Ndara. Nyuwun, Ndara. Yo, niat tenan. Niat. Ora singunen. Mboten. Merem. Ngambet-ambegan. Sampun apa Ndara? Wis. Carane sikil digedruke lemah ping 3. Karo batine nyuwun mabur. Modar kowe, Truk. Wah, gleleng aku. Majake. Petruk kantong bolong. Petruk kantong bolong. Iki nalindring pringgondani Raden Gatotkaca Petruk. Tekle aleman ora. Petruk kantong bolong. Truk ora kurang ajar, Truk. Truk ora kurang ajar. Aku ora cawetan, Truk ora. Kaya bel. Jijik reng. Aku iso jijik senengane. Kowe iso ambles bumi aku iso mabur kok. Ayo Bagong dimingi-mingi, Bagong dimimi. Yo. Gong, tak mencolot ya, Le. Mencolot to. Udus. Terus nek mati iki mbok pamit. Truk. Ngapa? Edane kowe entuk ilmu orang-orang sing ngendi? Ilmu orang-orang apa? Aku iso maslep. Iki lek ku nyuwun Ndara Antarja ya. Aku iki lak do mumpung perang iki Ndara-ndara iki ngetokke aji-aji iki do disuwuni ra apa-apa. Timblis amblek diadamu. Weh, do pamer ta iki critane. Oke. Diparingi sapa? Ndara Antarja. Gareng gak iso mabur. Ah kenae Ndara Garukaca. Ya aku nek ra njaluk sik kocluk kae. Bagong iki nek krungu wonge ra iso diantil. Celok, Ndara, apa? Niki do pamerane. Pameran apa? Wis buka apa? Mungkin rasa ngelucu. Antarane sampean lucu aku kalah pamor.
Petruk njaluk pusakane Ndara Antarja diparingi aji-aji iso ambles bumi, gareng iso mabur. Aku kowe apa iso apa? Kula kudu iso duwe sing luwih saka nika-nika. Wala aku kira aku ambles bumi ya iso, nek wis ana Petruk. Aku mabur iki nek manteng ciptaku ya iso, nek wis ana gareng. Aku iso ning segara kaya ning daratan, tegese ning banyu ning ora klelep. Meng pamer kok dadak golek segara. Terus kula nek mamerke Petruk ora gareng nggawe ember. Oh, telek. Iya iki. Lah isaku ngono kuwi kok. Wah, wis payah iki. Yen aku iso carane. Carane apa? Awakmu tak olesi banyu sungut kuwi, ora iso mati. Masa? Iya tenan. Diolesi napa? Banyu sungut. Wis terserah lah pokoke aku gleleng. Yo. Engko kowe iso pamer ning ngarepe gareng karo Petruk, nggawa keris wetengmu tok suduk dhewe, kowe ora apa-apa. Siap. Debus. Heeh. Debus. Iya. Debus ki ngapusi. Ha iya. Wis awak. Kene rasa. Kana ki ting clekune. Dadak goleki nggon-nggonane. Ya sing penting rata, engko nek tok nggo pamer ndak ngalaku isin. Wis rata kabeh. Kono nggo apa ta apa. Iki Kurawa rasa ndagel Kurawa. Paling ming citraksi wis ora lucu ket biyen metu terus. Truk? Wis ambles bumi iso. Digraji ndase wani ta? Hubungane apa? Aku takon kok. Wangsulana. Lah tak wangsuli. Ayo, kowe iso ambles bumi to? Iso. Gleleng graji ndase wani ta? Atene sigar, berarti ro ngampuh. Gareng kon medhun. Reng. Oh ya keduren kok ya, Truk. Iki aku temangsang iki lho. Tak ajar ora. Reng, apa? Kowe iso mabur? Bisa. Graji ndase wani ta? Ayo ora wani kok. Oh, lihat. Kebunku penuh dengan bunga. Tonton iki. Gong ora sembrono gong. Ikhlasno, Truk. Tonton, nyonya, ndak dikira aku hapus-hapus kowe. Aku ora tegel e, gareng. Kene, ngomong graji ndase Bagong kok ora tegel. Grajine dasare ora tau nyaur utang. Tagih ming semaya. Aku kok ora weling apa to? Aku sing utang ora kesusu kok. Kowe sing nagih bingungi. Mbok santai. Lah iki pitoke malah kewalik cah iki. Nih, nyo. Iki nggo ngadepi Kurawa. Ya. Sing tegel lho, Reng. Oke. Nek modar aku ora tanggung jawab lho. Modar tak sanggane. Wis mane tok tugatake wong modar lho. Aku tenan ra kesaur. Ya aku resikone. Mati dereng aku kowe. Nganggone tak grek cur ngono, kowe mlayu golek obat pirang ya, Truk? Yo. Kowe sak entuk itu obat ijo ora masalah. Yo. Brodol rambute wae ora. Edian kok. Anu golek keris. Oke. Anane drei. Terserah. Tusuk kene wetengku. Mati derek. Edan. Mentol e, Truk. Edan. Piye? Coba nyunyukno wetenge Petruk. Weh. Ngawur ora. Nggo nyoba landhep apa ora kok. Golek bendho. Oke. Yo, nek nganti lecet aku isin. Iki entuk-entukane njagoi Ndara Antasena. Kurang seru, Reng. Piye, moncrat apa? Ora e. Aja mbok kon sikil. Engko gek sing ampuh meng ngendas tok. Ora meng nggon aku kuwi ampuh sak gagange ora meng ngendas tok. Wedan ora apa-apa.
Nggo nempuknya. Edian ora apa-apa piye? Saiki wis nek ngono wis sip kabeh. Ayo do nyerang Kurawa. Yo. Kathok Kunti. Munggah kok kathoke diceneng. Ora ngglek. Kene mereke men JT men. Kene to Kang ora. Aku ndekem lho. Ya, lobok ketoke nang iki. 36 iki. Gek kowe ketoke ming 3. Ha ben tak taleni kok. Sing nganggo nganti kaya sarung. Lempit rana lempit rene. Penyakit ora. Gah aku nek mabur nek jejer Bagong ora tentrem. Ambles lho. Ya. Gong. Rambutku. Ayo kamu ora pedes ora? Pedes. Culke. Ayo, asengkune Dursasana Durmagati Citraksi arep gegerke karang kadempel sampya dening aku. Harap menyerah. Patih Sengkuni harap menyerah. Tangan di atas kepala. Pasukan udara sudah siap. Pasukan bumi sudah siap. Pasukan darat sudah siap. Kalau Anda melawan, 1 tembakan peringatan. Kalau Anda tidak melawan, ditembak kepalanya. Hati aku. Mati tenan aku. Iki nek ora nglimpe mlayu. Konangan Satpol PP nyilakani. Mati tenan aku. Ayo Gong, kapake Gong. Plotroke. Aja. Kowe iki senengane anggere miloro wong. Ancamane ming siji diplotroke. Seneng aku. Mangkel aku. Apa aku Bagong? Kowe arep metu ngendi kowe? Kowe metu bumi Petrus saiki sambles bumi. Kowe arep metu dhuwur gareng iso mabur. Helikopter 2. Harap segera menuju ke tempat pertunjukan helikopter. Modal ora kowe. Wis tak kanu nganggo brek-brekan ngene iki. Wis ora bakal iso piye-piye kowe. Kijang 2. Aduh, aku njaluk ngapura Bagong. Kowe tak ngapura ning Kurawa Jabali. Hah? Iya. Anggere ana sing kemliwer nang kene, cucuki ndasmu. Ya, Tru? Komandan Angkatan Darat. Linmas. Wah. Komandan kok Linmas ki apa? Linmas ya apa to? Kowe iki nek ora ngerti rasa sok omong to, goblok ning gaya. Oh kowe penting aku kowe. Ngayal padahal. Wah jan tobat aku. Komandan kok Linmas.
Ya komandan iki golek sing dhuwur, misale apa Maijen, apa Letjen, lan sak piturute kok Linmas. Ayo mulai kowe. Mulai ora? Helikopter 2. Iya. Ada Kang Ngri krungu tembung helikopter kok tratapan. Iki nek ora bali ngrekada wis tak mulai Kurawa tak jake bali kabeh. Gleleng Malang Kerik. Oh iya lali. Aku ki sing menehi kadigdayan karo kowe kok Malang Kerik. Nang ngapunten arang kesupen. Weh. Pripun Den? Wis sak jam luwe. Wah, cilaka iki. Aku ora wis sak jam kok ora medun. Ati glindingke. Cilaka iki. Nek ngoten kula ya wis boten iso, Den. Ya wis kliwat sak jam ya wis ora iso terus tenak pusakaku ming sak jam. Oh iya. Njajal gong ndase digraji. Ndasmu nek mlethek. Oh iki jaminane ming sak jam. Ming sak jam nggih. Ndek kowe 7 dina. Modar kowe. Wah, gleleng aku arep dasarke nang pasar aku arep pamer kasudebian arep nggawa linggis arep nggawa keris wak tusuki awakku. Ngeling-eling lho nek nganti liwat saka 7 dina nek nganti ketusuk tenan aja sambat mati tenan kowe. Aja. Wis rasa wis, Tru? Wis rasa. Wis tuku dodol obat oles kok biasane wae. Ayo dadak Malik buka sulapan barang aneh-aneh ora. Oh iya. Bapakmu nendi, Gong? Kula celuke nggih. Iya, kula celuk kon rene. Den prayitna semuriris seka balik titiyani gandayani Trisanya purnama sasi kilar-kilar aku dawuhmu nyendikani kayak saiki paringa dawuh sapa sing tok dawuh supaya mboyong pusaka sing mbok butuhake. Ora pun dibadum rata. Ndara Gatotkaca teng Ngamarta sampeyan teng Ndarawati, Ndara Antarja teng Mandura. Wis tenan ngono nggih. Ya jadi pancen kaya monggo aku njaluk pamit. Siwa Semar dina iki budal marang negara Ngamarta. Wah aku njaluk pamit budal marang negara Mandura. Aku nyuwun pamit tak nganti adik kula nang Wisanggeni. Budal ning Ndarawati ya kek ngatos-atos ning ampun dadosaken pasulayan lho. Nek ora pareng ya wis ora apa-apa. Ning wadene sampeyan wantun nggih monggo. Ning kula nuwun namun ngantos ninggal tata krami. Ya ngono Kang melinge kene Semar ya wong ngesoke dawuh. Ya Kang mangkat ayo diwastak dherekake Yayi.
busa uyun ayung yun engko gede mangungkung kanduhan rimang lerena tanpa kanin yen tan tuluso Amanggo sang dyau Nalendra muda
Nya jagat mangestu karo wayaptura jagat Setyaki wonten timbalan Mara prayoga nunggu ngadhep ngarsaning pun Kakang Dimas Ri sampun boten kirang prayogi Koko Prabu Kakang Pati Udawa wonten timbalan sinuwun tatanan kang padha gantung seba jeneng ingsun diandhangu marang suwaning atmajaku sakarone aja nganti ning padha saur manuk Kakang Pati Udawa kawula nun menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat sinuwun anak lanangane ndita bocah mursid isa mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ning pangucap nang ngababaro dadi pakarti wisa nggeni padha raja sakmerat tamunggir pangestune Siwa Ndarawati slamet tekaku wa aku ngaturke sembahku kunjuk ngersaning Siwa Ndarawati ya tak tampa cah bagus pangestuning wong tuwa tampanana ndak gegem dadiake jimat Antasena padha becik pangestune Pak Dewi Lujeng aku ngaturke sembahku kunjuk ngersaning Pak Di iya Antasena ndak tampa pangestuning wakmu Ndarawati tampanana ndak gegem dadiake jimat kulup ana wigati apa sowan tanpa tinimbalan katon gita ana wong wigati mara gage matur marang wong atuhamu ing Dwaraka nggir wisanggeni ingkang sepisan aku ngaturake bekti marang ngersaning Siwa Ndarawati ndungkap angka 2 wale-wale apa wae sowanku karo Kakang Antasena kuwi ora kok saka karepku dhewe kuwi babar pisan ora nanging aku minangka dadi pengawakaning Siwa Nayantaka lho dadi pengawakaning Kakang Semar iya mancen mengkono kosek to sira kuwi atmaja ing Madukara lah kok dadi utusaning Karang Kadempel kuwi wigatine ngene ya wa satemene iki ora kok pancen rinantam lelakon iki babar pisan ora nanging kanthi ora kasengaja nalika semono aku sowan ngersaning Siwa Nayantaka ya Siwa Semar njumbuhake kelawan impenku nalika semono aku ngimpi yen to Siwa Semar kuwi ana ing impenku mangku Sang Hyang Candra mongko sarandunging badan Siwa Nayantaka mawa cahya tumuli aku sowan nganti saperangan putra Pandhawa bakal ngenyam kamukten sarta ngrasakake kesawapan dayaning Kyai Semar lah kok jebur bareng aku tekan Karang Kadempel Siwa Semar ngendikake yen to pengin bangun desa mongko syarat sranane ora entreng syarat sranane apa nggir wisanggeni syarat sranane aku kudu sowan ngersaning Siwa Ndarawati ing wigati mujudake ruba pepanggil ingkang disuwun dening Kyai Semar ya kuwi aku nyuwun ngampil pusaka Ndarawati Sekar Wijaya Mulya tak suwun ngampil tak sowanake marang Kakang Nayantaka ana ing Karang Kadempel yen dikeparengake matur nuwun dene ora aku nyuwun pangendikaning Siwa Ndarawati yen to ora ngeparengake Sekar Wijaya Mulya tak boyong marang Karang Kadempel Siwa Kresna ya Siwa Ndarawati ing Caca montap lir kinatap duka yayasinipe netra kocak mondarandir jagat wasisaning Bathara Wayapura jagat wisanggeni Siwa Ndarawati piye yen lumrahé aku ora bakal owel maringake wujuding Sekar Wijaya Mulya marang Kakang Semar jernyatane Kresna kuwi ngrumangsani gedhe lelabuhaning Kakang Nayantaka tumraping negara Ndarawati lan tumrap pribadining Nata Ndarawati pancen wis kabeh dadi seksi yen to Nata Ndarawati persasat keputangan budi kelawan Kakang Semar nanging kosek ya nggih aja nganti kesusu mengko mundhak keseluruh dalan sing kleru etungane ngene cara agal-agalan wae aku tak paring pangandikan marang anakku lanang Drepsila Geni saiki mara coba hitungan Kakang Semar kuwi derajate ngaceplik ming Panakawan Kakang Semar kuwi Panakawaning Ngamarta Kakang Semar kuwi Panakawaning Ndarawati ing atase mung kepengin bangun desa wae lah kok ndadak nganggo srana ya kuwi wujuding Sekar Wijaya Mulya apa Kakang Semar ora ngawuningani ento Sekar Wijaya Mulya kuwi pusaka kadewatan
Kuwi dudu pusaka baen-baen. Kuwi dudu pusaka sembarangan. Nanging kuwi pusaka pepethinganing para dewa, pepethinganing para titah. Nganti sak jagat iki ora ana werna loro sekaro Jayamulya kejaba mung kagunganing Nata Ndarawati. Mulyan perkara bakal ndak paringake apa ora iki mengko etungane ana dhewe wisanggeni mula sing gedhe pangapuramu. Yen to bali marang Karang Kedempel dina samengko ora bakal bisa bareng karo wujuding Sekar Wijayamulya. Ingkang wigati mengko aku bakal sowan dhewe marang Kakang Semar, bakal tak tanjihake wigatine apa lah kok dadi nyuwun ngambil Sekar Wijayamulya kinarya srana mbangun desa ingkang bakal katindakake dening Kakang Semar Badranaya wisanggeni. Pakde, iki rasan dadak kok nuwun sewu, kakehan pengendikan sing tekan kono-kono, sing jane upama tak onceki aku malah rada ngendikane Pakde. Sing tak ngerteni Pakde paring dawuh yen Nata Ndarawati keputangan budi karo Siwa Semar kuwi pancen kabeh keputangan budi. Saiki hitungane ming mang paringke apa ora? Lho. Iki piye iki? Iki piye iki wae sapa ora ngerti aku. Sing penting Pakde paring pangandikan diparingke ora. Nek tak paringke, matur nuwun. Nek ora, aku wis diwenehi Purbawasisa karo kakekne Semar lho. Lho, Purbawasisane apa? Nek nganti ora diparingake aku diwenangke ngampuk ning Ndarawati. Lho kose, sabar. Lah kok dadi kowe arep ngamuk Ndarawati iki? Kose to Antasena iki rak negarane wong tuamu to, ngerti? Lah kok dadi kowe ngancam karo Ratu Ndarawati iki anggep kowe iki sapa? Kowe iki mung sak anakku lho. Kowe iki meng banyuku kok wani nantang karo wong tuwa iki? Apa kowe ora nyawang Ndarawati iki akeh senopati Antasena? Aku ngerti Pakde ngendika ngono kuwi meng jontrot karo Mak Cilik Setyaki. Ora apa-apa. Nggih. Piye? Nek badhe damel geger negari Ndarawati. Ajangipun wonten dadanipun ingkang pamaning garba ruji. Ora ning kene papane wong neter kadigdayan. Antasena sabar, Setyaki sabar. Wis menenga. Sing marahi kaya ngene iki ya sampeyan. Nek sampeyan ora ngendika Ndarawati akeh senopati, tangeh Pak Cilik Setyaki ngadepi Antasena. Ning gandeng sampeyan jontrot nganggo pengendika Ndarawati akeh senopati, mula Mak Cilik kaya ditetangi rasane. Hak cobane. Ngati-ati lho, Kang. Wis kowe omong wae perkara kole aku. Ngono ya Kang. Heeh. Kowe rembugane karo Pakde Ndarawati nek perkara Kakak Mak Cilik Setyaki nesu tak tandangane. Mboten wonten ing papanipun neter kadidan. Nendi medal Jawi dipun cobi. Ingkang paman kaliyan Langgir Antasena. Kegiatanipun unggul ingkang pundi? Oh iya, aku mengari manut ya. Ngadepi wong loro kae pancen kudu sing prayitna ngati-ati. Waduh sinuwun lajeng kados pundi negari Ndarawati dados ajanging pasulayan. Kakang Udawa wonten dawuh reksanan Datulaya. Lho nggih. Aku tak nututi sing padha bondo itu kena iso tak pisahe nang padha regejegan. Ora apik mengko dinulu wong akeh ndak dikira ana perkara ing antaraning Jodipati karo Ndarawati. Ingkang prayitna ngatos-atos sinuwun ya. Muga-muga bisa ana pepadang ya Kakang Udawa. Sinuwun Ndarawati kula semanggaken. Setyaki tinunun gadanira wirang tumandang
Setyaniku garwanira kawarnanir garwanira ing nek wedi aja wani-wani nek wani aja wedi-wedi Mak Cilik. Nganti ketrikel-trikel suaramu. Mboten sakakean gunem. Ayo nek pancen Ranggira Antasena lumuh digawe becik arep gawe geger negara Indrawati. Ajange dadanipun ing paman garep Ruji. Ya, aku ora marahi lho Pak Cilik. Nek sampean ngejak Gojek tak ladeni. Neng kene ditemtokke, aku kelakon boyong Sekar Wijayamulya apa ora? Monggo nggih kula radosi. Kurang seru. Ayo, Mak Cilik. Ngantem tangan siji ora tak rasake kok sajake ngrapal Jaya Kawijayan. Mabruk ning diadaku kok semprepet. Lagi iki Antasena diantem kok iso sesek napasku ya. Mak Cilik, tak kira kowe ngejak Gojek ning jebul tenanan ya. Njaluk ngapura anakku mentolo karo kowe lho Mak Cilik. Antasena, ora edan kowe. Prabu kula dipun tulungi. Kok sik tak jalukke tamba aja meneng wae. Nggih. Kita kapake. Ora tak kapak-kapake kok. Apa ngerti aku njotos? Apa ngerti kok kowe aku ngantem Mak Cilik? Ora, aku iki ngajeni karo Mak Cilik. Lah kok kowe ndungkluk kok Setyaki iki ndrodhok awake. Masuk angin paling. Ora sembrono to. Masuk angin duduk kuwi sak kursine. Ora sembrono aku gah. Kena ngopo? Lah Mak Cilik ya ngantem aku sak kayange nggon dodol. Sesek e. Mula terus aku matek daya kekuatan sungutku paringane Hyang. Sungutku iki nuwun sewu lho Pakde. Sing iso nguripke wong mati ku ora mung Pakde Kresna. Lho, kowe ya iso. Nek tak wateki tak peres metu banyune nggo nambani wong loro iso. Nggo nguripke wong mati sing durung titiwanci ya iso. Iki nek nggo ngasorke mungsuh tak sembah utawa tak dingkluki ngisor dengkul mungsuhku iso lumpuh ora duwe kekuatan. Aduh, Setyaki, wonten dawuh. Kowe lumpuh. Aduh, Prabu. Nggih, kula nyuwun pangapunten. Gusti iki tak rembuke sithik. Iya. Ning saged to. Iso. Aja kuwatir, ayo tambani. Ning Sekar Wijayamulya tak jaluk. Dipun caosaken mohon Prabu. Tinimbang kula ngagem kursi roda. Tak paringke ning nek wis rampung dibalekke ya. Ya ora bakal kok kakekne Semar ki arep tumindak sing ala. Nek nganti kakekne Semar kuwi duwe niat elek tumrap Sekar Wijayakusuma tugelen gulune Antasena. Tenan? Iya. Omonganmu tak cekeli lho Antasena. Cekelono. Asli aku ora bakal ngapusi. Ing Kresna sinayeng manggelung mintonaken dewe kramanira
Iki tenan ora, Pakde? Lho, lah ya iki Sekar Wijaya Kusuma. Kok pote ra ono? Iki tukul ora sarana ditandur. Oh, lah ya wis. Tak boyong ya. Iya. Wis anggeni, kaya apa ning kono? Ne, apa Kang? Rene. Kembang diwenehke, diboyong. Lah iki macile kena ngopo? Lumpuh, mbok mau kena gejala stroke. Ora iso tambani. Ger, dipun tambani, Ger. Iya kok sike. Rasa kesusu. Pusaka iki digawa, aku tak nambani Majelis Setyaki. Wis, ge wis. Rumangsaku kok iso nggo mlaku ora, Lek? Ora iso. Nggo obah ngono. Saged nggih sekedhik. Madhep rono, iso mengkur apa ora? Saged. Badhe pun merapaken. Lho, sonte. Ah, sama. Werna-werna ora. Ya, waras ya, Lek. Sok meneh aja nganu, kekuatan ki ana sak dhuwuring langit isih ana langit. Sak dhuwure wong ampuh isih ana sing luwih ampuh, sak dhuwure wong pinter isih ana sing luwih pinter. Aja sok gleleng. Sampun, Nggih. Wis, ge ngadeg. Waduh, matur nuwun kula nyuwun pangapunten. Ayo padha-padha. Pakde nyuwun pamit ya. Iya, entasena sing ati-ati ya. Ya. Ayo nih bali nih, Sekar Wijaya Kusuma digawa. Ayo Kang. Badhe nyuwun pamit. Siwa Ndarawati aku nyuwun pamit. Iya ya, ngger sing ngati-ati aja kaya bocah cilik ya kulup. Kok ora pati nduga mono. Ana petungan-petungan ingkang perlu tak cocokake kelawan kananing Kakang Semar. Oh iya. Kanjeng paringipun. Kowe tunggu praja ya. Kula mboten dipun parengaken nderek. Ora usah. Sagedakan iki kowe ora usah. Nderek tindakipun Kakang. Lho niki ngestaken dawuh. Namung ngatos-atos kok ora Bu iya. Aku tak jujuk ning Karang Kadempel kaya ngapa to kahanane dening Kakang Semar kok panjaluke werna-werna. Nggih, kula semanggaken paduka Kanjeng Prabu. Iya, Setyaki.